kalau begitu. Ayo ibu nih.
ngisor ngono kuwi 50.000 ngoten lho, Pak. Oh, kok wae. Sabda Bariki rada kempleng, Mas. Sabtu pandita Bu, pasukannya mana pasukannya ini? Oh, di belakang. Gak pundi, gak ayu, bate tindak pundi. Kati ngarep, tindak wayo rano makasih. Opo ora wedi, tindak nganggur kula urut kancani. Ayo
Monggo dilanjut lagunya napa?